Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu al-isruna utai bab kang kaping 20 iku fi fadilatil istighfari ing dalem nerangaken utamane istighfar. Maca istighfar ing dalem nerangaken utamane istighfar. Kala ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Likulidain iku kadue saben-saben penyakit. Likulidain iku likulidain iku tetep kati saben-saben penyakit dawaun utawi tombo. Dawa utawi tombo. Wa dawa udzunubi utawi tombone pira-pira dosa. Utawi tombone pira-pira dosa iku al-istighfaru istighfar. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Likuli syai'in iku kadhe saben-saben suwiji-wiji. Kadhe saben-saben suwiji-wiji. Hilyatun utawi pepaes. Hilyatun utawi pepaes. Wa hilyatun dunubi utawi pepaes pira-pira dosa. Utawi pepaes pira-pira dosa iku al-istighfaru istighfar. Amre ngapura nyuwun ngapura. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wonge iku istighfar amrih nyuwun ngapura sapa man. Iku istighfar amrih nyuwun ngapura sapa man. Ghafara moko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring man. Ghafara moko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring man. Wa ing kana lan senajan ana sapa man. Wa ing kana lan senajan ana sapa man iku faron wong kang lumayu. Iku faron wong kang lumayu minasyafi saking barisane perang. Minasyafi saking barisane perang. Melayu tapi sing mboten enten udur napa-napa. Nah niku dosa gedhe termasuk minakabair lari dari barisan perang. Tapi nek mboten enten sebab napa-napa, tapi nek enten sebab mlayu ya mboten napa-napa. Minazafi saking barisane perang wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma asara ora arana tepi. Ma asara ora arana tepi sapa man wong istighfar kang nyuwun ngapura sapa man. Wa in ada lan senajan baleni sapa man. Lan senajan baleni sapa man fil yaumi ing dalem sedina sab'ina lawan ping 70 apane marotan ambalane. Sab'ina kelawan ping 70 apane marotan ambalane. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wonge iku istighfar nyuwun ngapura sapa man. Nyuwun ngapura sapa man badha dzunubi ing sawise pira-pira dosa. Ghafara moko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring man. Ghafara moko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring man.
Fawa mongko utawi istighfar. Fawa mongko utawi istighfar laha maring dunub ngoten. Laha maring dunub iku kafaratun kang lebur ngoten. Bahwa mongko istighfar laha maring dunub iku kafaratun kang lebur. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ida kasura nalikane akeh ala ahadikum ing atase salah suwiji sira kabeh. Ing atase salah suwiji sira kabeh. Apa dzunubu pira-pira dosa nek dosamu akeh. Fatyatlub mongko becik nupriya sapa ahad. Falyatlub mongko becik nupriya sapa ahad al-maghfirata ing maghfirah bil istighfar kelawan istighfar. Maksud ing pangapura. Falyatlub mongko becik nupriya sapa ahad al-maghfirata ing pangapura bil istighfar kelawan istighfar. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ida kasurat nalikane akeh apa dunubu ahadikum pira-pira dosane salah suwiji sira kabeh fal yastaghfir mongko becik nyuwun ngapura sapa ahad. Fal yastaghfir mongko becik nyuwun ngapura sapa ahad Allah ing Gusti Allah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al istighfaru utawi istighfar iku yakulu mangan ya kremes-kremes ngono kok mangan gitu. Camu-camu kremes-kremes. Iku yakulu mangan apa istighfar al-dzunuba ing pira-pira dosa. Kama takulu kaya oleh mangan atau ngobong. Kama takul kaya lemangan apa annaru geni al khatoba ing kayu al yabisa kang garing langsung prel ngoten mawon. Ya dosa nggih ngoten. Wa istighfar langsung prel ngoten. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kasratul istighfar utawi akeh istighfar. Kasratul istighfar utawi ngakehaken istighfar ngoten nggih saged iku tajlibu bisa narik apa kasroh. Iku tajlibu bisa narik apa kasroh rizqa ing rezeki. Nah apa pengen rezeki lancar banyak istighfar. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, aksiru padha ngekehno sapa sira kabeh. Padha ngekehno sapa sira kabeh minal istighfari saking istighfar. Faman mongko utawi sapa wonge iku aksaru ngekehake sapa man. Faman mongko te sapa wonge iku aksaru ngekehake sapa man minhu saking istighfar ja'ala mongko dadekaken sapa Allah Gusti Allah lahu maring man mingkuli ghamin saking saben-saben prihatin wa hamilan susah dadekaken farojan ing bungah-bungah manan begang maksudnya bunga seneng farojan ing bungah-bungah warozakolan paring rezeki sapa Allah ing man warozakolan paring rezeki sapa Allah ing man min khaisulayatasibu saking dinggon ora nyono-nyono sapa man tasibu saking dinggon ora nyono-nyono sapa man. Al-babu al-khadu tebab kakaping siji wal isrunal 20 iku fi fadilati zikrillah ta'ala ing dalem nerangaken eling utamane eling Gusti Allah. Ing dalem nerangaken utamane zikir Allah atau eling Allah. Ta'ala
Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zikrullahi utawi eling Gusti Allah. Zikrullahi utawi eling Gusti Allah iku alamul imani, genderane iman. Iku alamul imani, genderane iman. Wa baru'atun lan lebaran. Wa baru'atun lan lebaran minani fakih saking munafik, sifat munafik. Minani fakih saking sifat munafik. Wa hisnun lan dadi benteng. Wa hisnun lan dadi benteng minasyaitoni saking setan. Wa khirzun lan direksa dirasun. Wa khirzun lan direksa minanironi saking pira-pira neraka. Saking pira-pira neraka. Utamane wong eling, utamane wong zikir. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdhalul dzikri utamane zikir luwih utamane zikir. Afdhalul dzikri utawi luwih utamane zikir iku al-zikru zikir al-khafiyyu kang samar. Samar to lirih coba terbanter. Tapi lek enten tujuan tertentu kados imam jamaah karo makmum ngoten niku disunahkan banter memangan. Nah gitu. Tetap saking enten terangane. Nah dadi lek sampean dhewe niku nggih iring coba dhewe terus banter tapi lek bar salat ngoten niku lek imam memang ada tujuan li taklim dateng jamaahe mulang nyanggone jamaahe ben ngerti lek imame maca ngene iku jamaahe ben ngerti makmum ben ngerti kok ben melok nerone maksude ngoten dan iku sunat untuk di serukan memang tujuane li taklim nah kula sing apik yo wiridan yo sampean apalne ngoten iki dadi lek imame maca wiridan niku sampean yo ben iso maca kaya apa wacanane imam. Dadi lek taklim yen sae. Imam pas maca bar salat istighfar. Allahumma anta salam wa minka salam ila akhirih ila hukum ila waqit la ilaha illa wa rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum ila maca Fatihah, maca surat kursi. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim ila akhirih tulijul laila fin nahari ila akhirih dan seterusnya pun sampai maca tasbih, maca tahmid dan maca takbir sampai zikir. Nah niku memang sunah untuk diserukan lah memang niate tujuane litak-litakle. Memang zaman Kanjeng Nabi niku lek Kanjeng Nabi zikir niku memang dibutuh banter. Tapi zaman Kanjeng Nabi niku sahabat cedhek karo Kanjeng Nabi. Sahabat maklum ngerti apa sing diwaca Kanjeng Nabi ngertos. Ora nek kene lek ora dibanterno kok mbok kira imame ngantuk turu gak maca apa-apa kala ngoten. Ngoten memang zikir sing paling afdol paling khafi samar. Tapi memang ada tujuan taklim niku terutama pada salat ngoten niku. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, asadul a'mal utahe luweh berat-berate pira-pira amal sing paling berat iku salasun ana telu utahe luweh berat-berate to abot-abote amal berat to abot-abote amal iku salasun ana telu zikrullah taala suwiji utawa rupane eling Allah taala zikrullah taala rupane eling Allah taala ala kuli khalid ngatas saben-saben tingkah suatu saat wong eling Gusti Allah niku abot angel lah gak biasa angel saya angel pemane sampean kabeh nyekel HP alah wis lihat ra eling Gusti Allah gitu angel eling Gusti Allah niku pertama ala kuli khalid ngatas saben-saben tingkah wa muwasatul akhi lan nulungi sedulur lan nulungi sedulur muawanah manane muawanah niku menolong muawanah ta'awanu albiri ngoten niku
muawana muawanatul akhi wa muwasatul akhi lan nulungi sedulur mimalika saking bondo sira abot iki to dumurontan kula kon nulung singkaten karo bondo niku abot lek karo tenaga ngoten gampang iso tapi karo bondo kita abot niku nggih nah abot sing karo bondo lho kok iki lek karo tenaga karo pendapat ngono gampang to lek karo bondo abot. Nomor 3 wa insaful fakiri lan gawe benere wong fakir. Lan gawe benere wong fakir, insaf gawe benere wong fakir. Wong fakir ku wong sing banget butuhe. Wong fakir sing banget butuhe, wong lek banget butuhe, banget fakire. Niku kon gawe bener niku wabot rasane. Caestu. Wong sing jembar mau kadang-kadang poso salat mau kok gitu. Mane wong fakir. Sing abot. Abot wong fakir wong melarat gitu. Wong sing jembar mau rezekine jembar nggih. Paring awake sehat, rezekine akeh. Niku gawe bener nanya. Bener saiki. Wong padha sugih-sugih, duwe motor, duwe mobil, tapi poso padha ora gelem apa maneh wong fakir lebih berat lagi. Kalau Kanjeng Nabi dawuh kadal fakru kufron. Kadal fakru kada cedek dekat opal fakru fakir kufron ingku. Dadi wong fakir iki agak kuat tenanan bahaya akan mendekati pada kufur. Wong butuh kok wong butuh tenanan gitu wong butuh niku wis kasar. Mana nek wong muslim nggih imane wis pas-pasan. Melarat sisan terus dibantu sepermisal. Mobil dibantu berasa kental wis gak sama agama kuwi melo agama kowe takbir sira cukupi sakeh melo. Angger iman gak kuat tenan kula kadal fakru kufron. Kula kan wong fakir sing butuh banget iki gawe bener abot rasane. Wong ada wong sing cukup mawon gawe bener abot apa maneh wong fakir. Berat. Tolong perkara iki berat. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, tasik nggih. Wa insaf fakiran gawe bener wong fakir al-baisi. Al-baisi kang banget melarate ngoten iki manane ngoten. Wa insaful fakiran gawe benere wong fakir al-baisi kang banget melarate minafsika saking awak sira ngoten lho. Minafsika saking awak sira. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alamatu hubbillahi utawi alamate to tengere cinta Allah demen Allah. Alamatu hubbillahi utawi alamate demen Allah iku hubbu zikrillahi demen eling Gusti Allah. Demen eling Gusti Allah. Wa alamatu bughdillahi utawi alamate bendu Allah iku bughdu rizqillahi bendu eling Allah. Iku bughdu rizqillahi bendu eling Allah. Azza maha mulya sapa Allah wa jalla lan maha agung sapa Allah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hikayatan krana nyritakaken anillahi taala saking Gusti Allah taala anak utawi ingsun Allah iku ma'abdi sartane kawula ingsun anak utawi ingsun iku ma'abdi sartane kawula ingsun ida dakaroni nalikane eling sapa abet ing ingsun aku selalu bersama hambaku jika hambaku selalu ingat kepada aku. Nah, jadi Allah selalu ingat, Allah itu selalu bersama dengan kita selama kita selalu ingat kepada Allah. Ida dakaroni nalikane eling sapa abet ing ingsun wataharokat lan obah-obah watarokat obah-obah to umi-umi tersane umi-umi wataharokat lan obah-obah to umi-umi bi kelawan ingsun apa syafatahu lambe lorone abet bi kelawan ingsun Allah apa sing umi-umi apa sing obah-obah syafatahu lambe lorone abet
apa safata lambe lorone abet. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, zikrullah taala utawi eling Allah, zikrullah taala utawi eling Gusti Allah bil ghadati ing dalem wektu isuk wal asilan wektu sore, pagi dan sore iku afdhalul wa utama bil ghadati ing dalem wektu isuk utawa ana wektu isuk wal asilan wektu sore iku afdhalul wa utama ming dorbi suyufi katimbang mukulaken pira-pira pedang, ming dorbi suyufi katimbang mukulaken pira-pira pedang fisabilillahi ing dalem ngluhuraken agamane Allah, fisabilillahi ing dalem ngluhuraken agamane Allah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdhalul dzikri utawi utamatane zikir, afdhalul dzikri utawi luwih utamane zikir iku la ilaha illallah, kalimat la ilaha illallah, iku la ilaha illallah, kalimat la ilaha illallah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, uzkuru padha ilinga sapa sira kabeh, uzkuru padha ilinga sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah, zikron kelawan eling, zikron kelawan eling, khamilan kang lirih, lirih to samar, khamilan kang samar to lirih, khamilan kang samar to lirih. Kila dingendikaaken, kila dingendikaaken, wa madzikru al khamilu ya Rasulullah, cara dawane ngoten. Dadi kilane kil berarti sing ngendika sok abad Kanjeng Nabi dawuh, perbanyaklah kamu ingat kepada Allah dengan cara khamil. Lajeng sahabat matur dikir khamil kudu pundi ya Rasulullah? Wa manan iku apa azikru tabi dikir al khamilu kang khamil kang samar kang lirih. Wa malan iku apa azikru tabi dikir al khamilu kang khamil kang samar kang lirih. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, utawi zikir khamil iku azikru zikir al khafiyu kang samar. Utawi zikir khamil iku azikru zikir al khafiyu kang samar. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdhalul ibadi utawi utamane pira-pira kawula, afdhalul ibadi utawi utamane pira-pira kawula apane darajatan derajate, apane darajatan derajate indallahi taala ing dalem ngersane Allah taala, indallahi taala ing dalem ngersane Allah taala yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat, yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat iku azakiruna wong kang zikir-zikir kabeh, iku azakiruna wong kang zikir-zikir kabeh, iku azakiruna wong kang zikir-zikir kabeh Allah ing Gusti Allah kasiron kelawan akeh, kasiron kelawan akeh. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairu zikri utawi luwih bagus-bagus zikir, khairu zikri utawi luwih bagus-bagus zikir iku zikru zikir al khafiyu kang samar, al khafiyu kang samar. Wa khairul ibadati utawi luwih bagus-bagus sing ibadah, utawi luwih bagus-bagus sing ibadah iku akhafuha luwih samari ibadah, iku akhafuha luwih samari ibadah. Wa khairu rezeki utawi luwih bagus-bagus rezeki, utawi luwih bagus-bagus rezeki iku ma perkara yakfi kang cukup apa ma, rezeki yang terbaik ada rezeki yang cukup, tidak lebih dan tidak kurang, itu sing afdal. Utawi luwih bagus-bagus rezeki iku ma perkara yakfi kang cukup apa ma, tidak lebih dan tidak kurang. Al babu asani utawi bab kang kaping pindho wal isuna 20 iku fi fadilati tasbih ing dalem nerangaken utamane tasbih, ing dalem nerangaken utamane tasbih. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma alal ardi ora ana ing ngatasé bumi, mane manafi, ma al ardi ora ana iku ing ngatasé bumi, ma al ardi ora ana iku ing ngatasé bumi rajulun utawi wong lanang,
Yaqulu kang rajulun te wong lanang yaqulu kang ngucap sapa rajul ngucap la ilaha illallahu wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wala haula wala quwata illa billah ing kalimah la ilaha illallah ila akhirih. Ing kalimah la ilaha illallah ila akhirih. Lek gelem maca kuwi illa ghufirat angin disepuro. Ila ghufirat angin disepuro. Ila ghufirat angin disepuro apa dunubu pira-pira dosane man. Ila ghufirat angin disepuro apa dunubu pira-pira dosane man. Walau kana senajan ana apa dunub. Walau kana senajan ana apa dunub iku misla zabatil bakhri ngupamane untuke segara. Iku misla zabatil bakhri ngupamane untuke segara. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku kala ngendika sapa man subhanallahi wa bihamdihi ing kalimah subhanallahi wa bihamdihi fi yaumin ing dalem sedina mi'ata marotin kelawan 100 ambalan sedina 100 kali 1 ambalan fi yaumin dalem sedina mi'ata marotin kelawan 100 ambalan khutot mongko dilebur apa khotoyahu pira-pira dosane man khutot mongko dilebur apa khotoyahu pira-pira keluputane dosane man dosane man wa ing kana senajan ana apa khotoyahu wa ing kana senajan ana apa khotoyahu iku misla zabatil bakhri ngupamane untruke segara wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam subhanallahi utawi kalimah subhanallah ikun nisful mizani separone timbangan walhamdulillah utawi alhamdulillah iku milul mizani ngebaki timbangan wallahu akbar utawi Allahu akbar iku mil usamawati ngebaki pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wala ilaha illallah utawi lafat la ilaha illallah utawi kalimah la ilaha illallah iku laisa ora ana utawi kalimah la ilaha illallah iku laisa ora ana iku dunaha ing dalem arah-arahe la ilaha illallah ing dalem arah-arahe la ilaha illallah apa surana sitrun aling-aling apa sitrun aling-aling wala kicabun lan tegese aling-aling apa sitrun aling-aling wala kicabun lan tegese ora aling-aling hatta takhlusa sehingga tumeka apa la ilaha illallah hatta taluso singgo tumeka apa la ilaha illallah tumeka ila rabbiha maring pangerane la ilaha illallah maring pangerane la ilaha illallah azza maha mulya sapa Allah wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku halala maca tahlil sapa man maca tahlil sapa man mi'atan kelawan 100 wasabbaha lan maca tasbih sapa man mi'atan kelawan 100 wa kabbaru lan maca takbir sapa man wa kabbaru lan maca takbir sapa man mi'atan fa innahu maka temesatune halala ila akhirih fa innahu maka temesatune halala iku khairun luwih bagus min asri rikobin katimbang 10 pira-pira budak min asri rikobin katimbang 10 pira-pira budak yakti kuha kang merdekaaken sapa man ing rikob ing asri rikob yakti kuha kang merdekaaken sapa man ing asri rikob wasabai badanatin lan 7 pira-pira unta badana
Wasab ibadanatin pitu pira-pira unta badana. Unta badana teng takrib ngeten niku. Unta badana unta sing piye ngeten. Unta badana niku unta apa unta meteng ya. Ngeten teng takrib mangan niku boleh dhewe. Unta badana unta apa unta meteng ya. Kaya unta sing meteng ngene ya. Unta badana unta sing meteng. Niku apa unta badana. Lan pitu seumur 2 tahun atau 4 tahun ada badana jabai badanatin wasab ibadanatin pitu pira-pira unta badana yan khiruha kang nyembelih sapa man ing sab ibadanatin yan khiruha kang nyembelih sapa man ing sab ibadanatin dadi luwih apik kuwi dadi luwih apik maca tahlil ping 100 maca takbir ping 100, maca takbir ping 100. Katimbang merdekane kawula sing jumlahe 10 lan sedekah uta badana. Dan masuk sedekah nyembelih uta badana terus disedekahne. Ganjarane luwih akeh kuwi. Yan khiruha wasabi badanatin pitu pira-pira unta badana yan khiruha kang nyembelih sapa man ing sapi badanatin. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku kala ngucap sapa man subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil azim ing kalimah la ilaha illallah subhanallah ila akhirih ing kalimah subhanallah ila akhirih leng ucap marotan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan marotan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan kataba mongko nyatet to nulis sapa Allah Gusti Allah kataba mongko nulis sapa Allah Gusti Allah lahu maring man mi'ata alfi kasanatin ing 100.000 kebagusan mi'ata alfi kasanatin ing 100.000 kebagusan wa bakalan nglebur sapa Allah mi'ata alfi hasanatin 100.000 kebagusan alfi sayatin wa bakalan nglebur sapa Allah anu saking man mi'ata alfi sayatin ing 100.000 kaelekan utawa Allah ing 100.000 kaelekan wa rafa'alan ngangkat sapa Allah lahu maring man mi'ata alfi darajatin ing 100.000 derajat ing 100.000 derajat bakola ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku kala ngucap sapa man subhanallahi ing kalimah subhanallahi ila akhiriha tumeka akhir kalimah subhanallah ila akhiriha tumeka akhir kalimah subhanallah tanasarot mongko rontok ya merotoli rontok tanah sarot mongko rontok op anhu saking man opal khotoya piro-piro keluputan piro-piro dosa opal khotoya piro-piro keluputan wadunu bulan piro-piro dosa anu saking man al khotoya ing piro-piro keluputan wadunu bulan piro-piro dosa kama tanah sarot kaya oleh kama tata tanah sarot kaya oleh rontok kama tata tanah sarot kaya oleh rontok apa auraku sajari pira-pira godhonge wit apa auraku sajari pira-pira godhonge wit nah ngoten pura-pura dosa nggih apa maca tasbih wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku kala ngendika sapa man subhanallahi rabbil azimi ing kalimah subhanallah rabbil azimi gurisat mongko ditandur gurisat mongko ditandur lahu kadwe man biya kelawan subhanallahi rabbil azimi biya kelawan subhanallah rabbil azimi apa syajaratun wit
apa sajaratun wit fil janati ing dalem swarga. Nanti akan menjadi pertamanan yang indah sekali, tumbuhan yang indah sekali nanti di surga. Jadi maca subhanallah rabbil azim niku ping pisan tok niku wis ditantu ning surga akan menjadi tumbuhan yang indah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge iku kala ngucap sapa man subhana rabbiyal a'la ing kalimat subhana rabbiyal a'la, ghafara maka ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring man. Isone disepuro. Ghafara maka ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring man. Wa adkhala manjingaken sapa Allah ing man. Wa adkhala manjingaken sapa Allah ing man. Lan manjingaken sapa Allah ing man al jannata ing swarga. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-tasbihu utawi tasbih iku ya jelibu narik apa tasbih arizqa ing rezeki. Iku ya jelibu narik apa tasbih arizqa ing rezeki. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalimatani utawi kalimat loro, kalimatani utawi kalimat loro khafifatane kang enteng karone, khafifatane kang enteng karone, al lisane ing atase lisan mudah tutut dicapkan, mudah tutut dicapkan, al lisane ing atase lisan sakilatane kang abot karone berat duanya, fil mizani dalam fil mizani dalam timbangan, ucap diucap ning gampang berat ning timbangane. Habibatani, habibatani tur didemeni karone mahbubatani, habibatani tur didemeni karone ila rahmani maring Allah kang persifatan rahman, ila Allah ila rahmani maring Allah kang persifatan rahman iku kalimatan iku subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Kalimat subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Al-Fatihah.